tak review no omah idamanmu kabeh rek yo. Asli Surabaya, regane murah pol, kesenenganmu. Sapa wingi sing golek omah murah-murah asli Surabaya, iki tempatnya ndek desa dek Pandegeling rek yo, Kupang yo. Lah, iki regane mulai 138 yo. Lah, akses dalan simpangan rek yo mobil, tapi duduk iki rek yo sing 138 ae sing tak sepilno. Cak mlebu cak. Lah lek iki 300 piro, Bos? 395 sing ngadep ngarep iki rek yo. Ukurannya 3x8. Lah iki sing 138 mlebu rek yo. Sepeda masuk rek yo. Iki argo masuk. Akses dalane sepeda karo argo. Lah iki rek yo. Omahe koyo ngene wis ojo dihujat, ojo dipaido. Sing iki khusus wong sing gelem-gelem bersyukur ae rek yo, sing golek Surabaya. Lah fase tampak depannya wis kayak ngene. Iki ukurannya 2,5x4 yo. Wis ae cak langsung cak. Lah nang kene iki ruang tamu, wis kayak ngene rek yo. Oponane ruang tamu, nang kene iki kamar mandi. Nah yo. Terus wis sore tangga iki dapure. Lah kamare nang ndi cak? Kamare nang ndukur rek yo. Lah engko lho kamar iku kok nang ndukur rek yo, kamar siji. Lah wis langsung digas sapa wingi sing golek omah murah asli Surabaya regane mek 138. Ya, wis langsung hubungi Rifai Property. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.